Halo. Halo. Hai. Halo. Cek. Iki mau di syuting direkam lho, Dik. Heh. Nang ndi iki mau? Sing nyuting enek kene iki mau lho. Sapa Mas Asmane? Asmane Mas. Namanya Mas. Mas Alek. Mas Alek. Nang padha jenenge. Nang ndi jenengan? Nyuting meneh, Mas. Santai wae. Wah, seneng aku, Dik, akhirnya nyuting enek kene. Ketok kok ana piye? Pengerang gatekne kok. Lah aku ya Alek ana jojo kowe sing nyuting. Ah, ya kae mau Alek kowe ketok. Lah ya Alek to. Iya, si Alek Alek iki ketok Alek. Piye maksudnya? Piye to kuwi? Alek iki ketok Alek. Ora roh kowe. Tunggu tak SMS. Lajeng nggih, Mas. Iya. Kaya ngene. Terima kasih Mas Gecol, Mas Darmati, Mas Dodo, Mas Agung, Mas Bombom, Mas Pungkas. Tesih timur ya Mas, personile abeh. Baik ya lho, ya iya no dek, wadah ini. Cik single. Cik single tene, dino ini dikerok kok. Harga grup nih. Harga grup nih gitu. Jenenge? Grup WA, grup WA dok. Ya kira anggotanya ya kira ini jiru lu, pan memuka-muka ngeremboko ya Mas. Ngapa tuh ini? Diditali-tili kan jiru wae deh aku. Ya ampun. Karep ku karep dulit aku, nek leru lu ndemok. Dralah kok lanang lu gimana. Ayo. Sinter gitu. Kaya ngene.